Alhamdulillah. Kate riyoyo oleh rezeki. Dikai sepatu Pak Camat, rong pasang pisan. Lumayan. Kena gawe ben keliling kampung gawe sepatu iki. Lak gagah ta awak. Merek opo iki sepatune rek? Juwet. Suwangar rek mereke juwet. Coba sih tak gawe ini. Wah. Tambah ketok guagang ganteng ini aku. Tekon di, Pak. Teko ngene. Sumpah, lek koyok ngene ketampananku tura-tura rek. Hai cantik. Sampean Ben dari tim keamanan kampung apa Jogo salat Id? Orai, cari sopo kon? Lah iku sampean gawe sepatu boot jaga keamanan kan? Wah, penghinaan. Payah kon iki. Sepatu sebagus dan sekeren ini, kon ngomong sepatu keamanan, tak saduk congormu kon. Style cowboy iki, ngerti gak kon? Sepatu iki aku dikai Pak Camat le. Gak mungkin Pak Camat ngei sepatu sing biasa. Pasti luar biasa iki le. Iya Pak, ngono ae wis baper. Aku lho mek guyon. Kulit asli gilang. Kulit. Wis, percaya lek sepatu kulit. Kira-kira kulitnya apa, Pak? Ya kulitnya sapi lang. Mosok iya kulitnya pencet digawe sepatu. Lang, asline aku digawe Pak Camat sepatu rong pasang. Wapi asline. Cuman kegedean sih jine. Sepatu apa, Pak? Jajal ndelok, Pak. Sik endanono, tak jupuke. Wis, mlebu omah, sepatu iso digawe on. Iki lho lang sepatune lang. Delok entahlah. Modele gak jelas koyo ono jalune. Kan tak ketok ambek aku asline. Ojo, Pak. Intine sampean seneng gak sepatu iki? Yo asline seneng lang. Saking kegedean nang aku. Jajal, Pak, tak cobai, Pak. Yo. Le, elek iki.